nate maem jangan bung. Wes, wes. Pun nggih. Pun, wes. Jangan bung itu tahu no. Panganan sing tuwa mesti luwih Enak. timbangane sing Nom. pun nate maem jangan bung. Pun. Damele saking napa jangan bung niku? Saka pring. Sing didamel pring tuwa napa pring enom? Ya ora mesti, Ra mesti no. Kadang tuwek, kadang nom. Ora mesti. Tuwa apa bocah? Jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa? Ya umume ya pring 6. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyoblok cangkemmu pisan. Kuwi jenenge wong pegel kuwi. Lah jarene sing tuwa luwih enak. Kok iso srekalan. Nek panganan disrekal, aja ning panganan to, Mas. Apa? Nyun sewu, jaman saiki iki mikir mungkin ning barang-barang antik. Nah, iki lho, bener nek. Saya tuwa keantikan barang kuwi malah saya mahal. Betul. Ya saya diregani, saya diajeni. Contoh, kayu. Saya tuwa ki saya larang. Jati kae ya Mas ya. Jati Nek saya tuwa galih ngono kae. ngerti emas. Emas tuwa ki larang. Sak gram iso nyandak 2 juta tak. Wayang ki lho. Nek lawas regane saya larang. Dadi Ngono. sing tuwa niku luwih Luwih larang. larang. Luwih diajeni. Luwih diajeni, luwih dihormati, luwih larang. timbangane sing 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 enom. 6. jenengan nate teng BC. Becene. Heeh. BC nek sing tuwa iki malah ora payu. Lah nek sing nom-nom koyo ngene iki. Hei! Iki ta lho sing ketok ira. Gaji ki. Ora mangsaku Becene. Semening ndongakno. Dongakne. Dongane kagem warga masyarakat ana ing Mojokerto Ulang tahun Korpri yang ke-54. ke-54. Insya Allah pengabdiannya kepada negara akan lebih serius tanggung jawab dalam melayani masyarakat. Insya Allah khususnya kota Mojokerto menjadi kota madya, menjadi kota percontohan di seluruh Indonesia. Dongo wis klusu-klusu awak dhewe meludu tapi bintang tamu tidak hanya kita. Siapa? Loh, Mbak Probo, Nah, prober ini ada loh. artis Surabaya. Probo siapa? Probo Rini. Niku bintang tamu sakniki. Iya tadi. Prober ini bintang tamu. Alah Probo niku dadi preman teng Bungurase. Lah kok kene bintang tamu ya. Sinden kondang suarane apik ya Mas Gandul ya. Be, aja ngawur lho, Be. Wis nyepeleke nek ra ngono ora dipercaya kaya Ibu Wali Kota lho. Probo niku maaf sing senengane miso. Ya ampun. Derek ke grup-grup kondang kuwi kabeh deloki karo Mbak Probo. Wis ngerti aku. Lah iya kok mau sepele preman. Yuk campur sari ndi sing ra deloki Probo ra buyar. Alah Mas mbok nyapo bintang tamu kok Probo. Yo diaturi Yo to. diaturi no. Alah. Diaturi. Lah. Iki to wonge. Yuh awak iki yo tetok kene nek bengi sinden. Heeh. Tapi nek teng omah guru. Kok guru apa? Wedi gak iso kuru. Nyepele. Nyepeleke lho, Don. Weh yo bajunya kayak noni-noni. Yuh. Probor ini SH. saya Son horok. agak wedi. Niku lho Mbak Probo wilujeng dalu. Sugeng Selamat dalu malam. Mas Dalang, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabar baik. Panjenengan Mbak Probo kabarnya bagaimana? Baik sekali. Panjenengan ten ngriki senengku mboten ukur. Kula nggih senenge mboten Lah ukur-ukur. nggih kan kangen-kangenan awak dhewe suwe gak ketemu, akhirnya ketemu nang kutha Mojokerto. Betul. Ten ngriki wau kali sinten jenengan? Bapak nderek ke? Bapak derek, rombongan derek. Pak jenengan derek. Derek. Kok ngomong Nuwun sewu Mas Dalang. Ya. Jenengan dalu menika perasaannya bagaimana pentas di kota Mojokerto mengeti hari wayang nasional nggih toh? Kalian hari Korpri yang ke-54 pripun iku? Suasananya pripun? Sangat bahagia, Mbak. Bangga. Bangga karena bisa dipercaya kali Ibu Wali Kota. Luar biasa. Kali ning Ita. Nggih, ning kita Nggih. kalian tak sandi. Lah kali Cak Sandi. Bahagia bangga. Bangga terus ketemu dulur-dulur Mojokerto. Lah kayak ngoten. Tambah sedulur tambah rezeki, Mbak Probo. Betul. Musuh siji tak rasa kaken, dulur 1000 iku kurang. Mas betul. Ngoten niku. Ngomong Loh. apa to jane? Saya tahu, Mbak. Sampean kok punya semboyan nek musuh siji kuwi kakean, sedulur 1000. Kurang. Apa ya bener omongane Kang TB nek sampean dadi preman? Siapa sih ngomong? Sik, TB. sampai nak cak gandul. Gandul. Bluro. Leres Mbak Ya Bobo. ampun, Sehat seger waras. Sehat seger waras. Kenal Alhamdulillah. ketemu nang
nalika mangan ing cepu. Bener Lah, lah ya mangan bareng ya iki lho. Ngeten iki lak ketemu dulur kan Nggih, nggih. saged komunikasi Nyemet enak. dulur, Mas. grapyak. Demulur. Ngoten lho. Kepribadiane Mbak Purba ki aku ya hafal lek wong iki apik, becik, ora tau neko-neko kok dindo preman. Suwun. Sapa sing ngomong? Kok kebangetan men to Mas aku iki. Lho. Sampen karo arek iki. Nggih, aku dijak. Andi TB. Telek Uban. bebek. Lah yo. Rene, Wong aku Mbak Ambo. Loh. aku wis dandan ayu-ayu kaya ngene sanggulan kebayaan kaya mbak-mbak Waranggono. Mbok pikir apa kan, Mang? Kon ngomong apa cangkemmu? Masak Ngomong apa? Probo kuwi artisnya Jawa Timur. Ora. Mau muni Dipun, preman, Mas, premane bungur asih ngono. Sing muni niki Wis sinden senengane miso, preman bungur asih. Rene, Syukur Rene mutar. be. Saksine kathah Mbak Probo. Kamong aku bengi iki senengku kaya apa suwe gak ketemu iki. Paribasane nang omah mangan sak mangan, nyendok sak nyendok nang dandang. Tak buka dandange. Ya ampun. Ketok-ketokan. Kene karo TB ketok-ketok dandange raine TB. Pas mangan. Lah mau perjalanan pas nyopir. Pas nyopir terus meneng aku nggo panganan tetep aku mangan roti. Ya ampun roti tak jogok. Lah kok ono raine TB. Saking kangene kali Mas Saking kangene terus saking senenge ketemu TB. Camanis ya, camanis. Tak terus no perjalanan teko kene teko tol aku mandek nang rest area Mas Nuwun sewu. Mergo wis bar mangan. Bar mangan warak seneng ya ampun ketemu Andi TB lah kok kerasa weteng kerucuk-kerucuk mak berot aku nang toilet. Barang aku mapan mak brot noleh. Loh, lah kok raine TB. Wih, ayo ngono kuwi. Kemloset. Mangsamu raek kok jumbleng ngono iki. Rene, Apa? lho kan aku kangen karo kon. Rumah samu ya. Mudar kowe. Wong lanang nyepelek karo wong wedok, lambemu ngenyek-ngenyek, Ora. terus lanangan nombok karo wong wedok, guyon-guyon. Hei, Lek ora ndang dingenekne ben kene. Kok iso rumangsamu apa aku mbok kira apa preman-preman mbongorasi preman ndi, Aku ki wong wedok, koyok ning itah, koyok wong wedok umume, rumangsamu apa, ngenyek-ngenyek wong wedok, emang raimu gak meletek teko wong wedok? syukur mudar Apa? kowe. Sekarang itu anu ya Mbak, kesamaan gender. Betul, Emansipasi. wanita, Mas. Ora enek wong lanang sak dhuwure wong wedok ora enek. Sekarang sama. Betul, setara. Presiden ya nek sing wedok. Kok niku mek rupamu biasmu koyo pentol beranak. Macem-macem karo wong wedok. Mangsamu bener emansipasi wanita tapi ling bahwa seorang pria itu adalah pemimpin. Wong wedok iku kudu ngajeni, ora semena-mena sirah kono ngene. Rumang sama dilat pisan kowe. Ojo mbok dilat, kapanane mbok dilat sik nayeng kok iso iki lho rumangsamu. Lah aku wong wedok nuwun sewu Mas, kula pembelaan seorang wanita Iya, karo iya. makili ibu-ibu nang kutha Mojokerto nggih. Nuwun sewu. Perjuangan seorang wanita itu lebih berat daripada bapak. Yo ora Betul. iso alah wong lanang mergawean bengi sing wedok sing karek Di Mas. Karek ngatung Loh, kok wis berat. kewajibane wong lanang ngekeki nafkah karo wong wedok. Ning Kewajiban. perjuangane wong wedok kon ngerti Nyapa? selama ngandut 9 wulan 10 desa. Dino. Dino Mbak. Dino. Desa yo kambangen. 9 wulan 10 dina. Paribasane perang Mas, perang cakil Mas. Sabil. Sabil. Perang totone nyawa lek bayine lahir, lek slamet ya bayine, lek gak slamet mboke. Totone nyawa Mas wong wedok. Wong lanang mangsamu apa yo rantep. Apa? Nek wong wedok totoane apa? Nyawa Mergo apa? ngelairno jabang bayi. Wong lanang luwih antep. Antepe nang apa? Sunat. Lah alah sunat gur diketok pucukane tik ngono. Nah, diketok mek 5 Lha mili iki sak wong wedok mili. lairne. Oh. Lho, nek sampe ana blesete. Hah? Nek wong lanang sunat nek sampe ana blesete apa rantek? Lah nek entek apa kowe puas karo suamimu? Lho, dipikir wong lanang ku ya buat mulane wong lanang ku sunat ping pisan, ora mau sunat ping pindho. Lah wong wedok jare wong lahiran ku totoane nyawa antep bolak-balik yo metang-meteng nek jane antep apa. Jangan salahkan ibu mengandung, Mas. Lah iya, Bu. Salahkan bapak menaruh burung. Hei. Ya bener kuwi. Lo
bahasane wong wedok delok Wong wedok rekoso. Esuk gaweane. esuk masak ngladeni raimu mbadok apa sing wong wedok masak. Umbah-umbah ngopeni Umbah-umbah. bocah sekolah. On paribasane wong wedok masak yo, sak masak lek ana gak enake sing dipaido sapa? Wong wedok. Wong wedok ana masak terus masang apa? LPG lek mbledot dhisik sing bongko sapa? Ayo, lek wong wedok Mati ya rabi neh wong lanang kok. Lho, gunane apa ndek dhuwit? Ngene iki merendahkan wanita niki. Bener kuwi, Be. kon apa wong wedok lek mati rabine. Rabine lho. Wong lanang yo luwih rekoso. Lah wong wedok trimo ngono wong lanang sing masang LPG kok malah. Kon rene mang gawe klambi iki sing setrika sapa? Wong wedok sing nyepakno pakaianmu sak pengadeg iki wong wedok, ngerti yo? Lek gak ana wong wedok, kon iso klamben ngene. Rungokno, Be. Sing nyetrika wong wedok. Laundry no. Iya, Mbak Laundry, Mbak Laundry. Sik to, kowe iki jare bolos apa? Bola so geger aku yo bingunge. Kon suwe-suwe tak pongor lho yo, Aku golek bola aku. Iki asine gelo Pak kali kula. Anu to. Mbak. Robo niku biyen niku bojo kula ning Radadi. Oh jane wis apa? Tunangan. Dajaleke bojo. Mpun nikah. Mbok matak sing bagus. Awor, Mbak. Mpun nikah. Purbo. Lah, Nuwun sewu ngono. Mas. Nggih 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 Mas nggih. Dalang nggih pancen kula kalian di TB pun nate gandeng. Lah kok bisa lho? Gini iki perdebatan perkara lanang karo wedok nggih ngeten iki geger. Mak sampura sambal ndomo ngene kene. Wis. Lah Wes sing to. Ya Ora usah ngene iki aku isin nangis. ngeten iki kan kados buka wadine dhewe to, klemben Mas klemben Dalang. roti-roti. Biyen saiki Tinggine munggah amben. gematimu wis ora kaya biyen. Lah jagung bakarane, Kula iku tanggung perkarane. tenonge dilumahne. Ngomonge dikenahne. Lah kowe iki kok nangis kenapa? Rumah sampe aku nangis ora perkara aku ora dadi karo iki. Lah sebabe Cut. Kebacut to Pak. kowe dinyek disepele. Wedok, Genten bantan, Ora perkara disebut. ora jare prop. Omong ngono. Apa? Ora jare prop pantun lho, nggo pantun lho. Ora jare. Ora jare prop, ora kathok. Ora kotang. Kuwi isis ngangge popo. Pantun iki pantun. Pantun yo. Arana Mas. Wah, iki pantun kanggo hatimu ben tidak terlalu sakit. Ora jare prop, ora kathok, ora kotang. Piye Mas? Orang lirik prop, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Oh, wes. Tak belani kowe iki saiki. Ora jare, ra kathok, ra kotang. Ora melirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Walik sing guri. Nah, ngono. Wes rasa nangis. Wong kowe yo dulurku. Mbok piye carane aku iki supaya Kowe iki nyapa dadi nangis besti. nyapa? Kowe iki jare wis to sing biyen ya Perkara apa neh tak belani pokoke. Aku kurang apa tadi bojomu Aku selama ora iki? perkara iki. Lah perkara apa? Bacot Mas. Nyapa to? Blangko lho dikai fresh care. Sapa sing ngekei? Rumah samu sirahku masuk angin apa piye? Ojo dipresker lho. Ambune to to. Jare ngeluh. Ngono ku ya mbok ngerteni. Arek-arek kan bela aku. Perkara kon ngene buka wadi nang kene ya gandeng perkara gandeng awak dhewe rumah tangga sakmono suwene lek gak dadi ya wis. Biyen saiki Be. Lah yo nyapa teh buka wadi ning kene. Ya gak Sik to, aku anggek mambu iki kok. Presker kok tengi. Lu campur keringete. TB iku kok. iso. Nemen nek ngekei nemen to. Ambune nek Ora suti kok. gawe nang apa piye? Kah. Nek terjadi perang Guntarayana. Ayo terus parianmu perkara apa gak terima lek aku dadi bojomu? Lho, kowe iku mbok aja nyuwun sewu iki ning Kota Mojokerto ya, aja saling menjatuhkan. Nek kowe pancen njaluk menjatuhkan eling kowe ya. Eling apa? Kowe pancen bener saiki dadi sinden kondangne mbok elingo. Biyen kowe mung trimo dadi apa Dadi apa? Kok bakul gethuk kok sombong kan Kok iso buka karo masyarakat kene Lah Ojo nyapa? koyo ngono. Masih aku biyen bakul gethuk kon saiki ojo sombong ya an BTB. Nyapa? Perkara saiki dadi dagelan kondang. Nuwun sewu Mas Nggih. Dalang. Riyen niki mun trima turut pasar. Mek trima dodol manuk ro akon. Ora apa-apa penting halal. Oh, gak apa-apa sing lancang ya kon. Nyapa? Lah apa manukmu kok nutuli gethukku? Ayo, Walah, kuwi ya perkarane. sing salah ya kowe no. Apa? Lah ngerti manukku lewat,
lumrahe tawa-tawa monggo gethuke monggo sinten ingkang ngersakaken gethuk. Alah gedung ringet dipamerne. Kok gethuk ngringas piye to ki? Anget Mas Oh, anget ya. Anget kan wonten gethuke anget kok ngeringet lho kon gak ro parutane kelopo gula abang. Parutane rupane ireng. Gula abang. Kurang ajar. Gosong kowe kok nek nggodho iki gosong. Dadi ireng wong kok kemritik kuwi lho. Aku tau ngerti. Antene Rumang Tapi yo nyepele kok sejene mau dindo preman. Mosok Purba ki gak rukun karo pake. Lah kok ora tau di grup, angger pake main kok Purba gak tau dijak. Lah kono ki lho ora mikir. Terus kon iku urusanmu apa Mas yo aku karo Pakku gak grup. Lah grup mundi saiki sing jelas. Lho. Pisah. Nyanyi. Lapo nesu bakso beranak nesu. Ora nyapa nesu. Tapi ya jangan khawatir. Kenapa? Ada saya di sini termasuk anggota pilihan. Anggota Anggota pilihan. pilihan. Pilihan terakhir sing paling murah ya. Ora ngono. Yo gak ngono Cak Gandul. Termasuk Dalem. Ngaten diselingi ngaturke pamundutan nggih. Nggih. Monggo Mas Sadurunge Dalang. anu lho, Mbak Probo sing uangan aku sing pelok barang niku lho. Oh, nggih. Salam-salam. Siap. Uangan niku. Luar biasa. Ojo ngriwuki kon. Apa? Aku nembang iki. Ora nembang-nembang. Aki nembang karo ndonga kok lek iso berarti jos. Ya. Lho kok kenyek perkara ndonga kowe ora ngerti to. Sing qiraah ben-bengi ning Masjid Agung Kota Mojokerto iki sapa? Mas TB. Awakmu. Kaset. Lah. Ya kaset tok diumukne to bebe iki. Gayamu. Nuwun para sederek sedaya. Nggih. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan aturapan nuwun telepan nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah amin Allahumma. Amin. Donga ini nih nembang karo ndonga. Raimu iso gak? Apa yo iso? Rene, ayo tak tonyuwun. Pondongakno Pak ya kliwat to. Kok iso Cak? Kok iso? Wis to. Ngenyek. Wis, sak durunge sewu Pak kula niku masuk elek-elek ning gawe anake sukses iku tirakate gedhe. Lho, bapakmu Tirakat kados Pak Mubarok kuwi tirakate ya poso Senin Kamis dilakoni. Poso Ramadan. Nek bapake sampean tirakate apa? ben anake sukses tak kula nganti direwangi tirakat. Apa kuwi? Poso pandemi ket 2015 nganti sakniki dereng tangi. Piye Mas TB? Kuwi Pakmu mati. Lho kuwi mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lah. Lah mulane wong kowe dhewe nyekare ra tau kok. Ayo. Lho ndang iki iso gak? Kula niku klasik, Mas. Wah, dhewe. Nyuwun slendro. Slendro ngadep endi be? Slendro sing endi be? Slendro pelok karo slendem. Slendro. Arek milih wi. Slendro, Mas. Slendro. Slendroe ngarep ki lho. Lah yo tak kon minjar rene yo pangene Gak usah geger kon mosok lali. Slendro kan karo komet. Yo saiki ning kono. Kowe awake dhewe rasane tukaran. Iya. Kowe dina iki tak gandring. Gandrung. Gandrung. Mojokerto niku remenanipun slendro. Oh ngaten ya. Tapi mboten saged dugi. Lah kok tapi ngejak gandrung. Mangga kuwi ya. Slendro tak gandrung bawa sing romantis. Oke. Apa Oke nih, Mas? Mas Andi TB, lek bebek. Rukun Islam. Hei. Piye to? Gandrung kok rukun Islam iki lho. Rukun Islam iki pepeling. Mbok sing romantis. Ngiras pantes arep tak rupiah. Dadi ben saja. Mosok kon delok aku koyo beduk to Mas. Soale kaya rukun Islam. Sayang. Lah nek iki beduk Kowe ndang golek pasangan, kowe golek pasangan. aku yo golek ya.
Anu, Seli. Saya putih. Seli. Sally yang mana? Ya itu, ya. Itu. Oke. Iki padha arek etane lho iki. Katanya cocok ya. Karo Mbak Probo. Iya toh. Padha iki. Pandaan. Nah, satu-satu pasangannya. Apa? Ijel tak tambahi mangan. Kok lancang ijol kon mati urip karo aku. Ayo kene. Oh, iso kate ijol. Sini Dek Sally. Alah. Barekan. Jari dibenakno sik. Barekan Sally karo aku kupunel aku. Jare seneng kamu sing punel. Punel nek iki. Pon. Iki ra trimo punel iki. Meskipun ngarep bunyi kedodoran punel tetap kabeh. cantik. Nah. Lho halus lho ketoke halus. Sini Dek Awakmu Sally. kaya wong wedok kaya ngene iki halus. Nggih, Mas Andi. Loh kok Mas Andi? Aduh. Mas Kandol. Mas Ini iki Kandol. lho Mas lho, sing wedok matane enggak ngerti lho Mas. Aku jane yo keton. Rasa cerewet. Lah kan bojoku lho mosok iku jare iya Mas Andi lah kon apa ya mbek iku Lah wong ya kleru nyebut wae kok arep Wis jelas wis berhubungan kuwi. Wis kon mesti gandeng karo Sally kon mesti. sumpah aku mek nginguk tok aku. Rak tenan to ngene iki lho. Aku lorong piye-piye kok wis dinguk iki lho. Gak, Mas. Iku mau mek kelalen titik aku. Tenan. Temenan, Mas. Yakin? Yakin, Mas? Iya, Allah berkumis tipis cantiknya. Mempesona bukan, Mas? Istimewa. Ih janggutnya. Alah. Ya Allah. Pipinya ih cekik, cantiknya ya ampun. Tang ting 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 tang ting ting tang ting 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 tang ting ting deng deng. Lho, iso kowe. Iso kowe dolanan iki. Ayo, matamu yo, Lho rumah tangga kok gegeran le. Iku romantis lho Mas karo bojone lah aku kok mbok jerukokno Mas. Kowe manggon niku mbok yo panggonan iki jembarnya apa kok ning kene iki lho. Malah kayak kulkas kowe iku. Arep tak kowe pengen romantis. Ya kok iku lho Mas. Sayang, Iya sayang. bathukmu kaya apel. Mripatmu kaya anggur. Irungmu kaya nanas. Pipimu kaya duren. Janggutmu kaya manggis. Raimu kaya pasar buah. Kok kaya ngono Mas Ayo, Andi. jajal digandrung ayo. Kaya Romantis. Diajeng. Tante Mas Kandol. Kamu mau apa nanti akan saya belikan. Apa ya temenan, Mas? Rungokne nduk wong ayu. Nggih, Mas. Rendro, sapa ra bawa? Ngrasa bawa adan ra apa-apa. Palung pakil tiup-tiup. Bawa. Barang pakai. paling gak iku nembang iku lho wis didindingi iku lho. Jane sampean iso apa gak sih, Aku Mas? tak bawa sih to. Nah, ra Iya. bawa. Slendro ya apa? Rendro pudang kuning ra apa-apa. Sinebut ngono. Aku madakno cangkem aja. Ya gak ngono, Mas. Aku iki yo ngenteni sampean. Sinebut. Sinebut. Nadian. Sinebut. Tanganku wekku dhewe. Ya. Aku wekku dhewe aku kok iso. Iso. Wong bojoke iki yo duwe laras dhewe lho, Ya. Mas. Nah, Pangkur. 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 Pelok. Aku wekku dhewe aku. Dan tak karepe Ngulak-alik penggender. nano. Nah. Jroning sepi sirep jalma kene lungguh diajeng marang pung kakang yai depangku kene ibarat iki lungguh kursi ya wong ayu Dadi kursi lho. iso kowe iso Terane. Niru. Ayo. Nyampo to. Petengku senep e. Lho iku romantis. Bar ditembangno terus dipangku. Cepet. Kowe yo pengen lungguh kursi. Yo iya. Tenan. Ora sagetun lho ya. Enggak wis ndang nembang. Kok malah. kursi apa kuwi kok malah kaya? Kuwi jenenge kursi kayu nek iki kursi pantai. Oh iya ding bentuknya. tapi yo mengkurep to be Kursi pantai ngene iki ora tau ning ngene pantai iku. lah tapi Kon lek dadi kursi pantai lho aku eling anakan gajah.
Nyapa? Lah ono lalene. Kuwi ra trale. Apa? Aku. Ndang kaya iku lho. Ayo. Longgo ijen ijenan tanpa kanthi coba kene-kene diajeng Nggih, Mas. sawangan rembulan ana ing angkasa kae wong ayu Bulan ndi to matane Mboten picek enten, yo. Mas. Udan. toprak Tok men. Iku perumpamaan yo. Etok-etoke. Kok niku Iya. pikiran kang lango aku ya iso ngono, aku ya iso lho. Carane Mbak Prabu. Karep gandeng tangane Mas TP, karep gandeng tangane Mas TP. Iso lho kan. Apik kan. Potonganmu malah kayak celengan Semar rek. Obah kok sak awake. ngambor awang awang Diajeng Proborini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Bebasan jagat tepung belat anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng ati kurang wong liya ya mung kowe Diajeng. Apa ning atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur woh ing katresnanku. ya apa Guyumu aja kenemenan. Aku nek kadung romantis ngene iki, Pak. Ngapa? Terbawa suasana. Wes lawas anggonku nunggu Diajeng Inggih Kang Mas. upama kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ora usah angel-angel Kang Mas. Sak umume ae aku nyuwun mobil. Mobil. Apa yo kelakon Diajeng? Aku rene ngebis bakon tuku mobil. Mbok sing romantis ambak ora mampu omong mampu ngono. Kan mang lak takon, jalukku apa upama sida? Ya tapi aja larang-larang. Mobil duwe mbae apa piye? Ngeten iki lho Mas. Gak romantis kowe Gak iki. romantis Pripun belas Bapak? lho. Jenengan takon iki coba jenengan contoh niki. Sing tekok sapa? Niki takon niki. Kowe pengen apa Yayi? Kula nyuwun mobil Kang Mas. Sesuk bakal tak pinangkani mobil teko ning ngarep omahmu. Koyo ngono kuwi. Lanangan apik ya ngene iki. Ngaten nggih. Timbang raimu, Kowe ngono apa Diajeng? mobil Kang. Lah gampang ben ditukok nakbar ya. Ora apa-apa berkorban demi teman ra apa-apa. Ngasake. Mung tansah lewo ngeling ana rikala jaman kepungkur. Nggih, enak bra. Terus lihat Diajeng. Seliramu nate tak teni suaramu lho ngendika Aku sesuai gila to karo ya Karo bojone dhewe. Kowe kok rasa ngene-ngene mbok biasa sing Saking sayange romantis nggih Mas nggih. romantis. Ya apa sih kon niku? romantis kok gila-gilo kaya nadong pituduhing Gusti wong ayu bojoku ngene iki padha cilike romantis mesra-mesra ora kok bendina nesunan ae Lho iki nesu iku ya romantis ya. aku ning gone ning omah ora tau sayang ora tau kene teko paling aduh Kang Masku pulang aku ora Lah piye? aku teko cok kabar Ngene iki ya paling ya to paling tidak kasih sayang disempeti kembang mawar kembang melati lah bojomu kembang api